Kula ketemu perdana, kula kalih jenengan perdana kalih Mazda. Kula ningali ten YouTube, wah jenengan jan hebat. Jan viral dalange apik. Terus perkara cewek barang Nyapa? Aku ora melok-melok aku. Sing mau kirim aku fotone bocah mok kene. Rasa. Kuwonyo kowe. Tapi matur nuwun Mas. Nggih, matur nuwun. Kepanggihan warga masyarakat. Foto lawas kuwi tak tapuk ndasmu kowe. Foto lawas apa? Foto lawas. Iki iso dingene kae anu kae aku gelut karo wong ngono lho, pegel karo wong. Ha iya, pegel apa lek kirim foto karo aku arep muni. Ya. Tapi nuwun sewu Mas nggih. Pripun ndedonga. Heeh. Mugi-mugi Apa Den? Aku Ayamana. Ayami pripun? Aku dioyak-oyak Kakang Jodipati Mang ta wingking kula mriki. Antong bolong. Wonten dawuh? Kowe ngerti buron laronku. Mboten wonten kidang menjangan sing lewat mriki. Dudu bangsane kewan. Lanjut. Madukara. Sinten niku? Janaka Jlamprong tidak geceki ndase. Lah niki. Wah. Bagong aku Ayamana. Aku dioyak-oyak Kakang Jodipati 200. Del basuke mawa beyok kabeh iki saiki kanggo dhuwit. Wah tak wingking kula mriki yo. Wetengku kok luar ae. Kuwi sore lho. Ketok kaya masuk angin. Bagong edan. Bagong edan bose. Aduh ketok iki ketut sak anune, sak ampase lho. Yo ngah. Bagong kurang ajar. Bagong kurang. Kae suarane Madukara. Mulat mara sang Harjuna esmuni rogamanungsan kasora banting kaing mungsuh Koko Prabu Kaipe kula nyuwun pangayoman kula dipun oyak-oyak Kakang Bimasena. Lah Siadi ngopo kok dioyak-oyak? Badhe ngukum Gatotkaca perkarane kula wurungaken dedaupanipun kaliyan anak kula Pregiwa piyambakipun boten trimah. Njut anakmu arep kok jodoke karo sapa? Kaliyan Atmajendra Ngastina Lesmana Mandra Kumara. Lah iki kowe iki ya ngawur kok Janaka. Kowe kuwi satriya lho, dia rembug wis gumathok dina wis dadi. Lah kok si Gatotkaca karo Pregiwa arep kok wurungke dosa ngono kuwi, Di. Dosa ngono kuwi. Ja saiki aku arep takon si Adisa mbatalake dedaupane si Gatotkaca lan si Pregiwa kuwi jalarane apa? Ngemban dawuh Guru Durna awit Gatotkaca upami Apalakrama kaliyan anak kula pun Pregiwa menika tembenipun badhe nemahi bebendu. Kok iso ngono? Dasaripun itungan Pancasuda, Nyai. Kowe kudune kuwi tanggaping sasmita Begawan Durna kuwi sapa, Patih Sengkuni kuwi sapa? Kuwi iki wong-wonge Kurawa bisa den arani dom sumusup ing banyu.
Sing arep duwe gawe kuwi Jodipati karo Madukara. Lah kok wong Jaban Rangkah arep melu-melu. Wong Jaban Rangkah kuwi arep ngrusak kanthi pengajap ringkihe Pandhawa ki maneka warna sing dadi carane. Klebu nganggo cara mbatalake dedaupan iki. Aku gumun karo kowe iki Janaka. Jare Kresna karo Janaka ki ibarat suruh lumah lan kurepe, yen dinulu beda wujute yen ginigit tunggal rasane. Nanging ngopo nyatane? Kowe luwih percaya karo wong Jaban Rangkah kanthi dasar hitungan-hitungan sing ora cetha wujud lan kasunyatane. Inggih, kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun dipun ayomi Koko Prabu ya. Jeneng sira Yayi bakal tak paringi pengayoman angger kok jabel. Anggonmu bakal murungke Gatotkaca anggone bakal kajatu krama kelawan anakmu si Pergiwa. Ngestakaken dawuh Koko Prabu. Umyung manengker langit kinurmatan pradangga manguyuyu anengge dhaupe risang Gatotkaca miwah Endang Pregiwa sineksenan dening para satriya miwah para raja miyang Narpati. Ora mikir mangsa mumpaka sangka kunjang kanjeng ing alam donya pramanusa mungkin kakara alam mati paring pidana nanging padha ora rumangsa yen wis rusak alam atesan sira aja padha kesuwa kabeh nganggo karsane yang sukma kula aja padha sembrono supaya dalam citra pelada iblis lanat. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita Atma Jendra Ngastina anak Angger Lesmana Mandrakumara gagar wigar mbabar wirang anggone duweni idam-idaman pengin dedaupan karo si Endang Pregiwa. Weh Gatotkaca murang tata ya tak akoni saiki sengkuni trima ning sawangen besok kalamun si Gatotkaca duweni gegayuhan para Kurawa sing arepe mbatalake sing arep murungake. Kinutang-kutang tansah bisa lelati Pranyata rasa tanjang ngayomi Kota susila jati teko tulodo Sakateni Katongan kudu hati sana Mari kudu kaya Kamru melu ring kabudayan Itulah sake bangsa maca rahayu Aduh, harap banyak
walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mas Gareng, piye Dik Petruk? Dik Bagong, Piye? Mas Petruk, ayo. Isih ketemu ana ing Patsonga gara-gara. heeh. Jajaran Gatotkaca ya rong lakon wis dikelirke mengko kari ya kuwi lakon Gatotkaca dadi ratu. Heeh ya Le. Nganggo leren dhisik ora ketang sedela, nganggo leren dhisik ora ketang nggur sak kemprangan. Iya. Ternyatane dalu menika Petruk Mas Gareng Dik Bagong nampi dawuh, nampi kapercayanipun para warga masyarakat. Ngono ya, Le. Warga masyarakat di Mas Petruk. Nggih punika warga masyarakat pepunden-pepunden ingkang lenggah wonten ing Desa Pucangan Kecamatan Palang. Heeh. Kadipaten Tuban. Ayo anggone dalu sak mangke kagungan kresana nggih menika puncak PHBN peringatan Hari Besar Nasional. Senadyan sasine pun mboten Agustus nanging tidak ada salahnya gitu. Dipengeti wong ternyatane dalu sak mangke menika acara puncakipun ngono ya Le. Mula awake dhewe wajib mengucapkan terima kasih. Mas Gareng mengucapkan terima kasih Ibu Kepala Desa, Ibu Sumini, sumrambahe para perangkating desa, Ibu Risa, Revi, Valiana, sarjana seni ingkang jinejer dados kaur keuangan, Kang Sarto ketua panitia. Ngono, Lan ngaturake panuwun Mas Gareng Dik Bagong kanggo seluruh warga masyarakat ana ing Pucangan ingkang sampun nenggani wiwit sonten ngantos ing season gara-gara sak mangke ingkang sampun tresna kalian ula sak rombongan nggih menika Sanggar Seni Asta Brata Mijil saking Kota Angin Kadipaten Nganjuk. Wah ya Le. Nguri-uri budaya, ngurip-ngurip budaya, wabil khusus wayang kulit. Ternyatane budaya menika dados jati dirine tiyang Nuswantara, nggih ta? Dadi bangsa kuwi nek wis rubuh, wis ora duweni budaya, budayane kuwi wis keropos, tegese bangsa mau ora duweni jati diri. Ngono nek budayane isih jejeg, budayane isih bakoh, tegese bangsane kuwi jati dirine isih kuat. Bangsane mau jati dirine isih berkarakter. Wah ngono ya Le. Wong ana salah satu penelitian kuwi peradaban di dunia kuwi sing paling luhur kuwi ya peradabane wong Jawa. Wong ngono. Mula ayo dijaga bebarengan budayane awake dhewe yen ora Petruk Mas Gareng Dik Bagong Kang Sarto sing uri-uri gelem nyelenggarake kabudayan kaya bengi iki ya sapa meneh. Ngono ya Le. Dijaga bebarengan budayane dhewe. Diuri-uri, diurip-urip nganti tekan anak putune nganti sok tetep tresna karo budayane awake dhewe. Wah, ngono ya Le. Mergo nek generasi penerus, generasi seniman kuwi tak kira ora ana enteke, ora ana. Dalang ngisor kuwi lah pirang-pirang. Sinden ya ngono, pengrawit ya ngono. Ning sing jarang dipikirkan kuwi regenerasi ya to sutresna budaya, pecinta wayang kulit. Nek dalange akeh, sindene akeh, pengrawite akeh. Ning nek sing nanggap arang-arang, ayo. Sing pentinge justru kuwi. Mula dididik wiwit saiki para pecinta wayang, penanggap wayang ya perlu regenerasi. Wah, ngono ya Le. Ya, ngestokke dawuh. Lembang. Mas Heru. Ya. Juan luar biasa. Mas Heru, Dalem bawa Mardika Mas. Pengine bawa napa pun? Duwe Mas. Pengas. Oh, pengase. Oh, bar ya. pelok barang aja. Pelok barang Mas Hektor. Wah, jaja. Ya, monggo Mas. Heeh. Ku ngendoni swasana. Apa, Man? Bingungnya.
Nggak ada permintaan, Mas. Ya nangis. Oke. Sinom tor. Iso apa ora bektor kuwi? Lah. Ya. Yen nangis nangis sisa apa Udah tidak merasa bersalah. Lah kok dulu. Modelnya kayak ning teras. kebacut tinggal mulih marang mula nira tangeh yen gelem bali ngrarujit jroning ati yen kelingan labat ipun wala kuwato nuruti lakoning urip Kelas ke? heman urip pisan nggodo lanan Jan elingan ning Pasuruan ngene bar jam 11. Pasuruan niki wis tancep kayon ngene jam 11 bar ya. Dik Sinta. Dadi ati. Oh, ramban kedua Jaipong sing kalem ngono kae Mas Aryan. Langsung buka celuk kalih berdiri pelan boko pelan. Yo. Yo, coba kaya ngapa dadi ati, yo. Ising kaya ngapa menyatane kelakon seprene angger gendra
coba lan godane gede sabran Yuk dipun lajengaken Dek ya. lahir lan batine Dadi ati minangka salam pambuka wonten ing sisen gara-gara. Unjuk ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Braga Media Kang Sarto Pemdes Pucangan. Ditelaske Dek ya. Rina wangi dadi wong prasaja as beketi lahir lan batine. Nggih matur nuwun Dik Sinta. Ya, sampun ngaturaken menika menika dadi ati minangka salam pambuka. Menyelam sambil minum air. Diwaca pesan-pesan yang masuk lumantar WhatsApp. Ya. Assalamualaikum. Wah, sugeng injing Mas menawi kepareng niki saking Rincang WMC nyuwun tembang bajing luncat. Ya. Saka Mas Karno. Isih nunggoni taksih kita ya. Ana meneh Le, ana meneh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu. Nah. Sukses lancar anggenipun gelar pakliran wonten tlatah Desa Pucangan Kecamatan Palang Kadipaten Tuban. Mugi selamat lancar pinaringan keberkahan saking Allah taala menawi dipun paringi nyuwun pepiling kagem keluarga FMA fan militan Asta Brata saking kula Bapak Lasiman. Ayo. Nganjuk matur suwun. Ya, tak menyapa ayu tumpuk sik. Pak Met ya nek sing ngeteri to ya. Selamat pagi yu tumpuk. Pagi. Jan pun istirahat nggih. Sampun. Luar biasa. Nggih. Bombong kawaran bunga bisa kita sak rombongan bisa sowan marak mangarsa ing masyarakat Tuban malih nggih. Nggih. Jan pun dahar dereng wau. Sampun. Sampun nggih. Nggih, sampun. Luar biasa. Wau jenengan nggih bareng elep wau jenengan. Kula teng klebete, Mas. Oh iya. Lah nggih maksudnya teng lebet elep to nggih. Nggih, Ngaten niku YouTube ning elep jare sak jejere karo sapa ngono jenengan. Mboten mesti. Kali sing gender niku lho. Oh, vektor to. Nggih. Tak kira. Oh, darai kae nggo. Heeh. Halo, sorry, Mas. Wau sampun katur dadi ati. Nggih. Enggang nyarirani Dik Sinta. Nggih. Sik iki mumpung ning Tuban iki termasuk wilayah pesisir nggih, Tuban niku. Nah, dadi setel pakliran cara pesisir iki pokok ciri khasé banter. Mergo wong pesisir iki nek ora banter ki anu kalah karo angin. Nah, saiki musike sutris. Oh, nggih Mas Sutris. Mbak Ul sing kok Sidarjo Mbak Ul. Ya. Jemeneng. Sepoti. Yo. Yo. Oke, ayo Mbak Ul. Gitu kok juga payo. Sik to Mbak Aul. Jare wingi kabare wingi sing tak tampa lho. Iya. Tadi siang apa pagi jenengan tanggapan ta jane? Pagi. Tadi pagi. Heeh. Iya nanti pagi. Oh nanti sing jerene nek ora apa kuwi ora sempet terus bareng aku kuwi kapan ta sing masuk? Iki mau ya ini, apa tadi? nanti. Oh nanti. Tak kira mau. Oh ndane nek mau ora ya bareng si Sally bareng. Lah mboten napa-napa to mangke kula sareng. Wah mboten napa-napa. Mboten kalih Seli kok Mas, aman. Wah. Bayane perukupan. Langsung perengut. Sabar. Aku wis menghadapi dia hampir 10 tahun, Mas. Wes 10 tahun. Iya. Oh, makanya layak aku wis kebal. Mbak Auli dari wonge kok piye modele kaya wis ra piye-piye ngono padahal ya awurane kuwi. Iya. Sabar Bang. Anu Mbak, sing musik ben kanca-kanca Iya. leren. Wonten request napa mboten, Mas? Mboten sing musik wae bebas napa yo? Bebas Merdeka. Balik lagi gamelan nek. Malah gereng. Itu berpikir. Ya. Engko pokoke anu lho, bajing luncanku pokoke sing ngaturne kudu Seli lho. Iya. Pakare. Ya. Apa Mbak Yu? Manjing Ratri ya. Apa kuwi? Manjing Ratri. Mosok gak ngerti lagune kuwi? Apa kuwi Manjing Ratri? Iya lagu, Mas. Oh, Manjing Ratri ya subuh to. Nggih leres. Betul. Gitu, Mbok. Leser. pripun lek Sutris Manjing Ratri ini lagi krungu tenan iki aku ya. Mosok to, Mas? Nggih, estu. Padahal wi lagune iku lho, nganune jenengan lho. Ayo Mas Tris, langsung. Gak usah lanjut. Iya. Aku nanti kerek.
Anu nih jenengane Mas YouTube Mbok niku. Iya, betul. Betul. Ayo terus. Reme cakram ora rasa bablas. Matur nuwun. Anu YouTube Mbok. Bener anu ngendika jenengan pas rikala riyen nika. Pripun. Nek negarane ora tentrem, negarane kisruh niku paling aman, paling ayem niku teng kesenian niki ta. Kira leres ta. Wis ora usah kisruh. Nonton wayang ditanggapke wayang, ayem atine, seneng pikirane. Nggih, kejawi niku nggih naung mboten tontonan tok lho Mas. Nggih mengku filosofi tuntunan tuntunan kang kebak ing reh tatanan. Nggih, lan niku lho milaken mboten benten kalih hormat teng pengaosan. Oh, ngaten nggih. Sami nggih nang mawon cacakane benten ngoten lho. Oh, cacakane benten. Wayang niku nggih filosofine wonten to nggih. Nggih. Upamane blencong niki upamane filosofine napa teng kehidupan iki embane napa ya to? Nah niku nak siang nggih srengenge nak dalu bulan. Nek wayang niki dadi napa nih kehidupan? Ya nak niki manungsane niki kan terus nengen kalih nyiwa nika nggih. Nengen kalih nyiwa apik kalih elek. Niku nak teng Qur'ane wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Lah iki lho. Apik senajan sak bobote semut budak minjing bakal roh. Senajan Allah walaupun bobote sak wiji sawi niku bakal ketok. Niku termasuk nggih wonten mboten napa niku ngawur. Dadi anu nggih entok entane wali riyen niku nek meramu gitu. Dadi wong Jawa niku kan mboten meloho. Nggih. Dadi namung sindiran. Nggih, halus. Mergo wong Jawa niku luwih halus. Nek kotak niku embane napa yo? Kotak niku kuburan. Oh, kuburane wayang. Nggih. Sak sugi-sugi dosa muka sak sekti-sektine Werkudara nek karo dalange dilebokne kotak. Nggih bakal mlebu kotak Mas. Nah iya, wis ora iso swala gitu. Nggih, mawon nak wayang niku tak bincing tasik kenging didamel malih. Oh, nek menungso dilebokne kotak. Nggih, ora teng kuburan kok kotak nang yo kroncal-kroncal to Mas. Iya. Nek manungsa niku mlebu teng kotak nggih kantun ngunduh wong ing pakarti ngoten. Luar biasa. Jan kaya mudin. Dan yo ben iso. Anu sing jarang ketemu lho, Seli lho. Entar salah. Ini San. Berdiri ya, pola aja nemen-nemen nah mam kecer kabeh. Mboten disepoti nggih. Ayo sepotin no. Keliling kota hendak melihat keramaian yang ada. Saya panggilkan kita kereta tak berkuda. Seli, tolong keluar saya. Pengkacau datang. Kok iso pengkacau sih, Mas? Maksudnya pengkacau suasana itu maksudnya sing gayeng nih. Padahal aku tuh penggembira loh, Mas. Penggembira hatimu loh. Iki lho aku ngecek TikTok nih sampean videone wis mlebu TikTok niki. Alah ya ampun isin. Nyapa kok isin iki lho. Ora usah isin, wong isin iki gak isin. Iki lho makasih Mamas. Lho. Ya ampun. Iki to TikTokmu Marsilia Tristanti gitu. Kok tahu sih stalker aku ya? Ora iki lho ngetek. Oh, ora. Iso stalker. Dan anu, apa itu positif vibes orangnya. Emang aku tuh dihadirkan spesial buat kamu loh, Mas. Iya. Telek benjret entut birut. Apa Mang Mas pibes? Lah aku kaya piber aku. Kaya piber. Oh, ojo kok dadekne piber men. Anu Mbak. Dalam. Niki ada permintaan yang bernapaskan Banyuwangi nggih, bajing loncat apa gret. Lah nggih teng Banyuwangi niku nggur jajan. Terus mlayu mulon. Iya. Terus sudo. Wangi Mas.
Bisa aja deh lu. Iya, ya bisa dong gue kok. Bejir kata gua. Emang masalah buat lo Masalah banget. Iya. Ayo ikut aku. Kemana bang? Ungklik-ungklik. Apa? Obrolan apa itu? Oh, ongke ungger. Nah, itu loh. Kok iso ongklik-ongklik gitu mas? Ya Ungger itu loh mas. Sal. Kalem. Biyen kira-kira apa karo obah ngono to kira-kira ya. Sajae lek meneng niku nganu kademen kula niku mah. Aku yo ngono Nah, makan ini. So iku yo ngopo yo? Bojone Seli iku yo ngopo? Ya. Kados jenengan lho Mas. Sik tower sih ya ini modele. Oh ya eneng ngono agak gruguk nggo. Aja isuk-isuk wangene banter but nguyuh aku. Ya. Ayo bajing luncat ya Marcelia. Nggih, monggo. Aku yo ngancani ya. Nggih lho, Mama. Ayo. Gas. Sip. Iya. Ambekan riyen mboten napa-napa, Mas. Oh mboten napa-napa. Apa nganggo ambekan ya nggo leren iki penting. Nggih. Ya nggo leren ora ketang sak rokokan. Ndang Kok mboten napas buatan, Mas? Kok sasarno. Anu piye vektor piye napas buatan? Mas Victor, napas buatan, Mas. Iya. Munggah tar. Jaketar. Melu jaket. Ini lho Fik. Nah, Kene lho Fik. Dadi ora aku ae ngono lho. Di sono. Apa? Iya. adik. Sini, Mas. Jajal, lompatan neh. Jajal lompatan neh. Hit. Iya. Iki jane ngomong. Gemesne ya. Sudah kepanasan ya, Mas Victor ya? Jan gemesne tenan. Wis pemanasan wis muntal dog bebek kuwi. Mas Victor goyangnya mau di tengah apa di samping? Iya. Di tengah aja ya? Kene lho, goyang ora kaya nang tengah kaya iso. Nanti dulu goyangnya. Sabar dulu. Sabar dulu ayo. Sabar dulu. Ayo. Mbak. Lho. Yuk, ayo yuk, Mbak.
kasih Seli. Mas Victor salaman dulu. Ayo. Makasih ya Mas ya. Cipikan sedikit dulu boleh Alang nggak? gendong engko. Muah, muah. Terima kasih. Ah, Aduh ya. mamulo ta mamulo, Makan mamulo. kita Mas hati-hati. Awas, awas, awas. Sini tak tuntun, tak bantu Ayo. turun. Awas. Gendong piye? Terima kasih ya sayangku. Iya. Makasih ya Seli ya. Sama-sama. Makasih he uu. Jane aae nek uu. Ampun aku. Ya. Yo Tumbo. Halo. Sampun mboten sawetawis sampun Nggih. meh jam 3, nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Gandeng lampanipun mriku panjang. Ayo, heeh.
Kurang sak lakon Jan, kurang sak lakon Jan. Gaduh paca dadi ratu. Heeh.